Golek langgam sing kena dijogeti. Duh, enak to sing kena dijogeti. Menawa enak te kok Bagong kono. Lah niki salah saged jogeti danten Mas, nggih. Niki kula nyuwun kalulut. Ngalulut nggih. Kalulut napa kapilut? Kalulut. Kados napa lagi dipun kalulut dalem menika. Heeh. Tentang nih, wong duwe gawe iki sesuk iki sik lho, Mbak. Sesuk isuk iki kerawitan dina sewengi full. Nggih ngene Pak Sunarto, Bu Sri Mulyani niki jan pokokan wis meriah nggih, 2 hari 2 malam hiburane nggih. Iki gamelane si antri. Nggih. Monggo, Mas.
semangat. Iya Mas Bugo. Semangat tenan lho. Mas Bugo lho, semingit kan. Oh iya. Loh, mana kalau piye cah kan. Semangat Pol, suwan nang Bugo nek ning ngene iki lho malah suwan nang. Mergo apa? Piye? Keren. Oh ngono. Jane mana pose ati padosi. Tembah nuwun. Menika Titi Sega minangka pangarsa. The Big Boss iki wedok ing kanca-kanca.